di iki ono tatanan ketoprak bola di loh piye karo kabeh ngerti iya iki ngene iki kene kenalan dhisik kene iki urung kenalan kuwi warga desa Kerajaan urung itu kabeh iki ya iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu pangaken kangge kula Karjo kula iki kono-kono terima golong budaya ingkang dipimpin Bapak Ki Anto Sultan Teples ya saya kira kita kenalan lagi iya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu pangaken kami kula Karjan kula niki nggih meneh Bapak Sultan Teples ingkang muncul saking Turi Rejo Jepang Blora Pak Bu lho iki ana tolong-tolong kan bijak iki ana tolong-tolong kan desa Bracan oh iya piye ayo kalau dulu asam soyo ayo ya parkir betul. Hah? Jam 12 yo. Ayo, matanan Hah? Gak mati yo.
Aku percaya yang itu mau. Saya orang tegas, papa kalau sesuatu itu. Ayo. Sebisa mana? Dia berusaha. Buat nyampangi aku kalau kalian. Aku bakal satu. Yang gue, watak memang hatiu. Pilih buat, pilih tangke. Aku kalau ingin pun tak bisa. Aku ngerti. Semua dunia sudah dibayar. Kalau gue, ucare sepuh, pilih sepuh. Gue semua tegas. Bapak bisa dijaga. Yang gue bisa kok. Karena jadi minta ya. Ayo. Masuk. Dah cak kem lah cak. Kem. Jadi minta ya. Ayo. Berapa puas?